Halo guys, ngomong yang seru. Halo guys, ini anu guys, ini kandang ragi, kandang ragi, kandang ragi. Ngomong bumbunya apa? Ini ngomong ini jalan, kok enak sih? Bumbunya kerambang, bawang, laos, laos. Ngomong ini jalan, kok rada sih bingung? Karek kunir, kunir, kunyit, kunir ini. Ila, oh, kunir pudar. And aji aji and salam blak okay. Salam okay karo aji aji nama tu bahan dengan maka guys apa ngaran ni dendeng ragi di kray desain aji salt sugar swata paper kunir powder kau nak nyekel botol yang isor ya untuk nak mukan ni aku enggak isor mukan wes pudar saker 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 rasi ini nih buat yang saker here is all kenoflu area saker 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 salam blat kunir pudar laos magi iki iki oh iya magi ini runtuh cukup oke magi magi ini stick magi senuk ini utam magi dan pan pan range nya pan pan range di kukus enggak oke guys enggak tedeng raki guys dipangan kok mix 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 up mix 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 kan batu mau kuda kan batu mau kuda eh kan batu mau kuda bener salam blat serap popo punere kurang bicak mir mir yes kok tak jangan dikai kecap ya bicak wangi ya penang jangan resi ya karusel nyar resi guys karusel nyar dari satu pul sel pun seluler anyar kayak nggak full guys rasanya jelek guys green cemplung ke dryer aduk-aduk uduk-uduk di mixer nak buka dan lana kuken guys bisa water tadi met water ngawak sapinya rong mateng imut es kuken kok nak druh data latar kata druh kayak iku kayak banyu iku iku lang gelas lho nek banyu dan latar engko terus druh es met water kuka this that is on recept and either with even recept and either with even recept nak ambil blow lho and either with Eichen resep eh kepuk Eichen resep aku nak nganu met fill water enggak fill water aku terus draw aku nganu nganu ngeir nganu nganu oh iwak itu guys iwak sapi ini enggak nganu di jangan enggak enak guys enak ini nak jangan ini jangan nganu aku terus sap kota saat ini kita kita ya di tanda nih ini guys kalian di mana ya sempok pak enggak reke enggak reke buat jelek ya
Ngerti kaya wong mules. Sekali wajahnya mampu mubeng kok. Orang nyekel-nyekeli. Ini nyekel wajahnya. Wajahnya aku ngomong, orang nyekeli aku. Kok nyekeli wajahnya, apalah nyekeli aku. Tanganku ini nggak film. Oke. Koto di dry sini. Wis enak, Pak? Nggih. Penane? Mantul, guys. Jos. Cinta siapa? Cinta siapa? Mbok ketek ke dicelek ke? Guys, apa kabar? Ini harus guys yang taruh gawe dendeng ragi. Saya kira Felisa ada penggawe. Felisa ada penggawe nanti guys. Pandan guys. Eko senang klik guys. Santan guys, terus salam, santan, santan guys, ayo, asyubel saja oke ya. Ya poklon to ay asyobel variasi wong masak iku beda-beda guys. Asain film yang sedidatko sedat di resep is dat main resep is simple on simple pandan buat iwil aku ngomong nganggur ya guys. Saya lera tak cetek ya ikset bica aji asuwil ikset shot ikset magi ikset salam blat asuwil set ya opding oke guys tip al smart info untuk guys ora usah nganu. Dengan satu Laos, Laos kayak oksato, kasubil, ikat ayo, ikat magi, ikat bica aji shout, salam, and pengarang ni pandan, pandan blood, tak kayak ni via and Google guys, dari sana iwak tak bumbon, tak jangan, terus tak goreng guys. Jadi iwak halal ini. Duh, oh enggak deng, batinku. Aku keliru. Kok tak goreng. Nah, ini sih goreng kentang. Lepengin biru sepatuku.
Wih, pandanku sego kusen. Wayu, enak guys, gurih. Nganu e kena mbok godhonge pandan di blender kena guys. Narak duwe dikai pasta e kok iso apik guys. Terus dikai salam. Sekoku jan manis kaya aku. Manis kok kaya aku guys. Becanda. Sekoku ijo. Pandan rice guys. Tak masak iku stegon nang rice cooker. Alten mbok tutupi guys karo gombal iki. Ben matenge apik. Rice cooker iku nak dong enggak ngono. Belisa sik goreng kentang arep nyampo goreng liver. Iki halal guys. Wingi aku tuku halal liver. Liver halal. Masuk ke nanti guys, mantap. Goreng guys, goreng ayamnya goreng. Gue tuh sekarang goreng bakwan guys, terus ngirimi bapakku guys. Terus pakku tak kirimi. Tunggu. Sambal goreng kentang. Mantap iki. Terus rendangnya tak anget. Mantep iki. Semata kan gerek goreng anu guys. Apa ngarane? Goreng. Apa ngarane jenenge? Bakwane tak goreng. Bakwan. Enak sih. Enak sambal goreng kentang karo liver. Terus ngene lawe wak pitik ene serondeng daging sapi serondengi. Aku ora nggih bakmi guys, mak aku nggih bakmi. Iki nak mudeng ta sing masak wong wedok. Padahal masak ya wong wedok. Iya guys, wong lanang ngelak duit kerja ngelak duit kanggo istri kalau anak kanggo bojone kalau anak wis rak popo lah wis wong wedok padha masak rak popo apik mbek bapak ya masak ke bapak ku ngicipi-ngicipi saiki wis mateng. Wis mateng guys. Ora enak duwe to garing. Iku mau bojoku wis tak kon tuku bakti to. Geng. Ngadahi. Nek wis mateng kabeh tak wadahi, guys. Ditunggu. Oke, guys. Ngadahi sego. Nganu tak nganu. Juga halo guys, salam nih. Mau kayak lu untuk ayam, mau kayak apa apa guys. Tapi nape aku mau lalin jalan. Pokoknya enak sangat enak guys, gurih di santan, enak santan nih. Do aku sampai urungan tuh guys, nganget.
Oke guys, sambal goreng kentang. Nganuke sik tak anget, guys. Oke guys. Sambal goreng kentang e. Iki serondenge. Coba pitik guys. Pitik. Terus iki bakwane. Bakwane guys. Wis guys, Happy Father's Day. Iki enggak tak upload weekend guys. Nak diupload weekend ora enak wong sing delok guys. Happy Father's Day to all father. Masuk guys. Tak doake fansku selamat panjang umur. Ora enak alang nempot segala waras. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Aku pamit guys. Segane ijo mantap. Bye bye guys. Salam. Iki ingkong guys, wedine ra eram. So big sweet guys. Iki enek panganan. Iki nganu apa arane? Tahu lontong, wis apa ya? Tahu lontong, bakmi. Aku ra nggae bakmi piro, makku wis nggae bakmi. Engko nak nganu gawe, engko ra dipangan. Anakku ra ning omah. Mungkin serondeng. Iki aku masak didelok segoe. Aku nggawe filler deh. Iki sego kuning. Nggih tahu lontong. Iki didelok dhisik iki sego ijo santen. Enek kuning, enek ijo. Lah enak variasi. Jeneng ragi. Iki lho guys, mantap guys. Iki. Lalare wis nyelok-nyelok guys. Yo iku guys.